Ya, Mbak Elisa. Nang panggung sebelah kono. Ngendi? Kene apa kene? Kono. Engko matamu ra wero aku. Matamu ya. Iki kalingan cagak iki lho. Pak cagake digeser wae. Aku ra iso memandangmu lho. Ora apa-apa. Pas enak esko kene kita ganteng ngene. Esko kono biasane elek lho, Pak. Kan biasane sinden ning kono. Rupamu elek esko kono. Esko kene kita ganteng. Sesuk nek pentas sindene kene terus wae. Kene terus wae ya. Wah ya ora cocok, mending ketok elek wae aku seneng nek rupamu elek aja bagus-bagus. Wis ora apa-apa, wis benengke wae wis. Aku susah ya memandangmu ki arep keri apa kanan. Sinden kecemplung neraka ya kaya ngono. Kok kecemplung neraka. Kowe ngenekke aku elek-elek urung-urung wis ngunekke matane ra weruh. Lah iya, iki maksudnya matanya enggak lihat. Aku rada mundur ora ya ketok. Piye ra ketok lho. Oh, ora ketok tenan ya awakmu kok triplek cilik banget. Iya. Ah, iki wis ketok ya ning kene ya. Heeh, awas ngidak cah cilik. Ketok tenan lho, Des. Aja engko nek ra ketok meneh engko. Iya. Iya, ndas. Ora apa-apa wis benengke wae. Iya. Dek ora sale aku le ngapura iki dek ora dong Desi artine apa ora dong. Oh. Kuwi bukti keakraban kita berdua. Iya. Ya ora? Kaya wong akrab ngono lho, nek akrab kan kudu ndes. Pokoknya aku nek wis mangan jangan lombok dadi ndes pokoke ning kene. Ki mau dinae jangan lombok meneh ya ndes meneh. Kumat nek medun mari ngono ya. Nek medun mari nek dipangani jangan lombok meneh ya ndes meneh. Oh ya sesuk wis gawonan. Sesuk nek mayang ning Wonosari do tak weling sing nanggap ampun jangan lombok. Mungkin ndak kula dindas-ndeske. Oh ya, terima kasih ya, Pak. Wah, ngene iki. Cepat langsung sigap set dua cemplung set langsung tak lebokke kene. Ah, tanake kono ya rugi aku nih. Bapak langsung set cepat, Mbak, cepat. Oke, cepat set. Wah, engko mana ya, Pak nggih? Wah, napa lagune napa? Kula binangkani jelas.